sebelum kita lanjutkan untuk lagu-lagu selanjutnya, jangan kemana-mana, kita akan kembali setelah yang satu ini. Budrek dan sakit kepala, budrek datang kapan saja, budrek ada obatnya, obatnya nonton kita semua. Nonton kita semua dijamin budrek. Eh kok malah budrek, happy. Nah, saya akan memanggilkan salah satu artis pantura yang telah hadir pada kesempatan siang hari ini. Tapi jangan kemana-mana, saya akan kembali setelah yang satu ini. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi. Encok pegelinu, Rini Devindes obatnya. Rini Devindes tidak cemek dan tidak lengket. Nanti kok canom teman-teman, langsung guyu ini merikannya ngerti punya. Tidak cemek dan tidak lengket. Apa tenan? Saya sebalik, balik. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi. Encok pegelin, Rini Devindes obatnya. Rini Devindes tidak cemek dan tidak lengket. Ketok urung deh. Urung piye? Urung cemek ana lho. Maksud iki sing cemek lengket iki lengone sik dienggo pijet kuwi lho umpamine. Lah aku itu tukang pijet tak. Lho tegese iki mijeti atiku ngono lho Yayi. Atek nyar. Enggak. Apa ndupuk ngono? Piye? Ndupuk. Mbok sumpah saiki serodo apik. Yakin? Yakin. Wis jan. Nyoba ning mburi sik ya. Arek ngopo e? Kapuk. Kapuk jare. Iki di kainuan saya Sragen. Sragen. Manis apa apa ngono lah. Podang kuning apa podang mas nyaran. Manis sih, Mas. Manis ya, yo. Belok barang, Cok. Di samping rapi apa-apa ngono ta. Kita to. Oh, ya wis. Tapi wesi iki ya. Iki engko prasmanan lerene ngiras pantes adan ngasar kanca-kanca semene. Nek kene daerah kene kuncung kene iki. Nek ngekeki pindon yoga iki beda karo liyane. Piye to? Titenan ora percaya. Nek wayah adan ngasar kok metu bangsane ndok dadar. Jangan loncom sambel bawang, tempe, tahu kuwi mesti nek kene iki. Buktekno nek ora percaya. Nek darah kuncung kene iki, wayah pindon adan ngasar. Kuwi mesti metu ki bangsane tahu goreng, terus tempe goreng, jangan loncom sambel korek kuwi mesti. Aja manter-manter. Nyat gen krungu kok wis kepiye to? Masalah iki nek bangsa sego pupukan ki bendina wis nemoni. Dadi iki kok beda ngono lho. Pak, lha nek pun jam ngawur wae 1/2 jam.